Gambar mayang yang dua ke depan, yang dua di belakang sini. Ren sampai Bimar ini ya. Ren sampai Bimar ini ya. Tunggu apa-apa dari sini, baru kemudian lagi. Siap, ngeriki, ditoto. Ayo gambar mayang laki-laki. Kemudian kami sampai. Ini nunggu apa-apa dari sana ya. Bentar ya. Musiknya dulu mana ya tenang. Musiknya saya ada. Iya. Saya diputar. Gimana pelantikannya maju. Pun rokok garwo. Kabeh para sepuh pilih sepuh. Galia tintain sira penganten kakung. Kanthi kairing kayu klepu, dewa klepu jaya ndaru. Ingkang asebat kembar mayang. Kembar itu wis ngarani mayang itu Mbak. Kembaro kekarepane kembaro atine kembaro lan sak sembarange anggere ora nerak paugerane agami. Monggo pengantin kakung jalan. Lon pengantin lemakso. Suko ing ngarsa pengganti ati. Catur nitra ingkang handayani rasa pangaribawa manunggaling cipta rasa lan karsa tumuli kemlawi astane temanten kekalih balang gantal utawi suruh dihitung. Oh 1, 2, 3 nanti hitungan ketiga baru suruhnya dilempar. 1, 2, 3. Suruh temurose senajan to nek dirasa beda lemah rupining nek dirasani padha rasane padha kekarepane padha tresnane padha sak sembarange anggere ora nerak paurgane agami. Mugi-mugi teman kandhe enggalo manunggal lahir batine sedya sing mantene ngelak temenan kowe. Salajengipun adicara sindur pinayang tata laksana jumuing kaliyan dawuhipun para wasis para sarjana nuwinggih pun Ki Ajar Dewantara ing ngaso Suntulodo ing Madya Mangunkarsa bilih yang sepah kedah saged dados conto utawi teladan kangge putra-putranipun.
sindur binayang Bapak gendong putraan kekalih ibu dampingi saking wingking kene kene nggir putraku turno yo nggir lakunipun Rama nuladalaku utama tumrape wong tanah Jawi Maja sa. wong aku ngingeksi kondo panambahan seno pati Kepatian Marsudi Sutanan hawalan nafsu tinapsu tapa brata tanap cieng siang ratri mangun karya mawon soleh dan solihah migunani dumateng nusa bangsa taat dumateng tiyang sepaipun lan Tahan dulu agamipun. pelan-pelan. Ayo Mbak, tangannya Mbak. Ayo. Ngalak tenan makanya Aku wengnya sih tadi. Tidak ada sarung. kan adicara senipun Gimnas Sungkeman temanten berdiri Romo lan Ibu pinarak di sana. Tempe saya setengah 10. Romo matur sembah nuwun Mas ya. sampun nglairaken kula wonten alam dayung. Lututnya di bawah. Kawula dereng saged ngremenaken bekalih Romo kali Ibu. Wonten samenika kula pamit nyuwun restu Romo kali Ibu. Kawula badhe suwita wonten suami kula ingkang saged kawula tresnani inggih menika Mas Kiki. Pramila saking Romo nyuwun restu panjenengan sami mugi-mugi jejeg anggen kula bangun palilisma. Iya nduk anakku nduk tak rewangin donga rinolan wongi dumateng asring Gusti ingkang karo jagat. Mugi-mugi kasembatan apa tinggal untuk namu nduk. Yo niki Romo matur sembah nuwun. Kene-kene garwamu kon matur nang Romo. Nggih Romo. Apa nak? Ini ya? Oh iya, ambil. Ya nih. Kawula suwan Romo. Iya yo nggih iki. Tak restoni yo nggih anggenmu kaupan kali putraku. Aku titip-titip jalaran putraku Ayu gurung duwe pengalaman babar belas babakan rumah tangga. Kalau suka kunggir, aku titip-titip seno atine anakku. Ojo dilarani yo nggih. Lek ana apa-apa sowan nang Romo, muga-muga Romo iso maringi solusi yo nggih. Yo nggih Romo nyuwun pangestunipun. Nah, kecil. Sekarang kembali ke Melayu ke Ibu. Ingkang sampun kula mentah kula mulai kula alis ngantos kula dewasa. Nyuwun pangapunten Ibu. Mugi Ibu bisa kita paring pangapunten dumateng sedherek petang kula. Kula nyuwun pamit Ibu. Kula nyuwun restu kula badhe suwita dumateng garwa kula menika Mas Kiki. Namung doa Ibu lan Romo ingkang kula suwun mugi-mugi jejeg anggen kula bangun paliwisma kalih Mas Kiki karo kawula. Ya nduk. Tak restoni, tak dongakno rene wengi, tak suwana marang Gusti ingkang murbeng tumati. Muga-muga kesedihan apa sing dadi tujuanmu ya nduk. Nuwun inggih Kanjeng Ibu, matur sembah nuwun. Ngene kongkon sowan rene garwamu nduk. Nyuwun inggih Kanjeng Ibu.
ibu kawula nyembah restu badhe ngayahi alam gesang wonten bebrayan kalian ayumpun kula nyembah restu ibu. Iya nggih iki putraku aku nitip yo nggih masih bodho nek mung kula wentah marang ayu ambrih jejeke ning rumah tangga. Nek ana ruwet wentenge rumah tanggamu enggal swansana nang ibu, muga-muga itu iso maringi solusi. Duh nggih kanjeng Ibu, kalau badhe nyuwun pamit matur suwun doa sepanjang sami. Ya yo nggih tak restoni.